Ready. Kuning fokus ning anu lho ya. Sik tak pasti sik. Bismillah. Kok dan? Mati. Gigi. Dadi tambahi wae. Ciko. Wah, nasi banget riri. Warok. Woi, atane. Dan. Besar. Oh. Warokan dan. Ciko. Alhamdulillah. Sendiri. Headset malam hari ini. Hei, ngabi ngajari kita ini loh. Hei, kapan ini nyokot toh sung? Asu, kapan ini nyokot toh? Lah kita esakmu lah kan luar gede luar aja anak. Su, ini maka tren ini dan kita pengen gini dan. Ih, warok bulah. Hei, kapan ini nyokot toh kan? Tokot. Center sih tau ya, center. Mana ini ra? Coba nih dalan. Diwalek dal, depan yang dulu. Ya. Di zoom lagi kok? Kau mana nih ke? Cepetan. Lu peti yo. Wah. Gede luar, ayo kalau kira ya. Yo bener nggak cak wani? Wah, wangi pia deh. Wangi pia toh. Pandan ya, wah, gede pia deh. Eh, wani nyokot tuh kan? Coba. Entotnya ya. Nak ketahui mah, bunda. Berapa putra mau koron? Pindu putros, lain terus. Iki ceritane ngajari asun dan. Tuh luar ya, rasa cile. Tak posik. Cara katul maut nang sakne. Matek yo manuke karo manuke piase gedhe iki yo. Tak zoom e manuke. Aja senteri nemen ra ketok. Lah. Gedhe men yo. Karo manuke gedhe iki nok. Wis, Yas. Ayo, aku ne. Lanjut yo. Hah? Kok dilatih kok. Tapi ya, orang ngelatih kita karo luwake gedhe Pak, ya wedi. Ya wedi nyokot. Lah kita sakmene karo luwake padha gedene ta kan. Iya. Umur pirang sasi iki? Iki 3 dan. 3? 3 tekan 4 lah. Oh, petang sasi ya. Tapi ya tenan yo karo luwake gedhe. Luwake kan. Yo. Tali. Tapi ya ra ngene wae yo. Iya tondan arek nyoba diwarai ngono. Lah kok gedhe luwake to iki gedhe. Eh. Siko. Lah piye gedhe luwake. Umur patang sasi dan kira ya. Wah, timlayone ra wani nyakot tok.